Pakai tuh. Ini pergelangannya kepuntir karena ya itu tadi ketinggian. Ini ke sampai kendung. Nah. Nah. Tenang, lemes. Ini lho, sak loro tuh. Ini karena ketindian awakmu sing gede. Ya. Silang lho, silang. Ada otot salah di sini. Ini akibat tidur ketindian. Nah. Makanya aja ditinggai. Leren sikik loro. Jadi wis kendho iki lho. Wis kendho. Ada iki loro tenan, Dek. Iki tok siji tok. Wis hilang lho. Wis hilang. Ada otot salah di sini. Di sini loro enggak? Banget. Loro. Otot salah satu. Atau salah yang kedua, loro tuh. Iki otot yang kedua, otot yang ketiga. Ini otot yang ketiga. Ini otot yang keempat. Jadi iki kayak kue lapis legit. Tapi iki loro kabeh. Iki lho ototmu. Iki gara-gara kowe turu merek iki lho, keloro ketelu. Ya toh? Tak goceki wae. Lha terus tanganku nek digoceki ngene iki terus piye? Iki tapi tak ilangi saka kene sik, karena iki sing pinggange sing ganduli. Tahan sik, Delok. Tahan. Wis kendhu. Nah, wis. Nah, aja ambruk sikile. Tekuk sik. Wis kendhu lho. Iki kendhu itu lapisan sing pertama iki wis ilang, iki lapisan kedua. Loro to? Nah, ini otot yang kedua. Tak hilang dari bawah dulu. Iki. Tapi nek loro pinggang lho, tapi ki ototnya dijukuki angel nek karuan. Nah, wis kendhu. Kendhu iki lho, otot iki kendhu. Lho, ora dijewit malah. Lho wis jendit-jendit iki piye? Ini otot yang ketiga. Ini otot yang ketiga di sini. Ini dilonturkan aja sampai kendhu. Dah otot yang ketiga. Otot yang keempat di bawah ketiak. Loro tuh. Nah, sampai di sini. Dah kendhu. Otot yang sini udah hilang, otot yang sini udah hilang. Wis ilang kok, Bu. Tinggal kene, Bu. Iki kendhu ra? Aku loro tenan. Wis ilang yo. Jono. Ora pati. Endi ora loro. Iki tak unggahke tapi. Wis kendhu. Sithik. Sik, loro tenan sik sumpah. Sumpah sik. Kendhu. Iya wis kendhu iki bar iki. Lho. Wis ilang yo. Sak apa-apa. Enggak sithik. Ya, aku loro tenan. Tahan sik, kurang sithik. Nah, wis kendhu. Sik ana neh sithik. Iki kepuntir ping 3 kok. Wis kendhu. Wis ilang lho. Silang.